Tôi chỉ nên mua tốt thì luôn đấy, ăn luôn để mà hại sao mà này. Di luar air mancur sih lah. Kau yang mau nanti tidak loh mas. Tidak loh kulo apa kui. Ayo. Orang melaku. Suwi ya. Nanti ini apa tahu ini melaku nih. Halo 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 tudur, kita jalan-jalan neng Kiling I di sini neng mall. Aku melaku karo anak-anak. Oke. Okay. Nah, cek gula. Tas karo pambi. Mungkin iki. Ini iki rame nih. Neng ilingi. Oke. Okay. Melaku-melaku sih golek sandangan ora entuk kamera paling iki melaku-melaku ning kene karo anak buah iki lho iki lho ah golek rejone dalan ramene kutho yo. Oke, butuh selfie-selfie sian. Ini kene iki. Iki lho iling I yang ini iki. Iki lho rame nih kayak ngene ning kene iki. Don lho. Ya iki. Yo, kilo ini kiling iki mean jane lek bengi. Wonge yo rame ngene iki. Ke malah foto-foto kae. Lah.